wong wadon sing gawe gelane wong lanang ing wanci bengi. Iki maksudnya apa nyong ora ngerti? Iya ya, nyong kadang kala mikir apa ya ya. Wong wadon kula mau nyampaikan nggih perkara maksudnya kepriye monggo. Wah, wong wadon sing gawe gelane wong lanang ing wanci bengi. Apa gue? Apa gue? Wis pokoke ngono lah, bodoh-bodoh lah ya. Pokoke skip lewati. Abot soalnya, kayak penjelasannya abot penjabarannya. Wis monggo kali bulur apa sing jelas nambah. Ya, mulane diantisipasi, antisipasi, iya, antisipasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho ilah wa liridho ir-rasul wa li ijabatil mas'ulu ala hadihini wa likulli niyatin salihah bibarakatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil khairin muhajjalin at-tahirin kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsaratan biiznillah wallahu ma'as sabirin. Amma ba'd, hadratal muhtaram wal mukarram, para alim, para kiai Kelurahan Berkah Purwokerto Selatan, khususnya RT 6 RW 1 Al-Mukarram Romo Kiai Imam Subiakto, yang saya hormati Ibu Lurah yang hadir dan seluruh staf jajarannya, yang saya hormati ibu-ibu panitia Al-Ihsan, ibu-ibu jamaah insyaallah sing rawuh, ibu-ibu wajah-wajah potongan surga, ya mung potongan tok. Nggih, Bu. Muga-muga barokah. Long kudune berduhur enak-enak turu karo nyetel kipas angin, syukur-syukur anak es teh, syukur-syukur kelapa muda karo nyetel TV nonton film sinetron. Jenengan kersa rawuh wis jagung nang dhuwur aspal bokonge panas sumuk sisan nggih. Al ajru bi qadri ta'ab, ganjaran itu sesuai dengan kesusah payahan. Mulane nek jenengan sumuk ya karo kipas-kipas mbu, karo kertas apa karo apa niku nek mboten diniati krono pangeran krono Kanjeng Nabi niku sia-sia. Mulane luruskan niat ngalah barokah Mbah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi alhamdulillahi rabbil. Salawat salam kita curahkan kepada Nabi Agung Rasul Muhammad
sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat dunia dan akhirat. Binjang amin Allahumma ya rabbal. Apa temane? Mari meneladani akhlak mulia Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, julukan Mbah Kanjeng Nabi itu ki nganggone bahasa Inggris apa bahasa apa ge? Ngapak bae lah ya. Ngapak nggih? Oke, yes. Mbah Kanjeng Nabi nikah. Mbah Kanjeng Nabi niku julukane salah satu, kan kathah julukan Nabi. Salah satu niku diparingi julukan Basyiron. Napa Bu? Nggawa kabar bunga. Kalau cara bahasa ibu, lurah membawa kabar gembira. Baik. Salah nang dhuwur belum pelan. Padune men perok nyong. Bukan senang ngintil bae karepe. Masyaallah. Piye? Bu. Ya Allah, ki anger biasane nang daerah kidul biasane ana kopi-kopi biasane. Biasane wong keter biasane ora ya ora apa-apa. Kadar biasane. Tengah-tengah mawon nggih. Bodoh wae, ibu-ibu tak bokongi wadah. Salahe munggah. Bu, julukan Kanjeng Nabi Muhammad niku Basyiron, singgawa kabar bunga, membawa kabar gembira. Tadi Kanjeng Nabi niku karo sapa-sapa, orang deleng derajat pangkate, orang deleng wujude, orang deleng tua nome, karo sapa-sapa ora tahu ninggalna tatu, ora tahu ninggalna luka, ora tahu ninggalna lara. Contoh, orang mung wong sugih, orang mung wong pinter, orang mung wong gede dhuwur kaya nyong. Ini adalah gemuk yang tertunda. Sabar. Iya kok. Timpani ampas tahu tuh di lemu ya Mas. Ampas tahu. Ya Allah. Orang mung wong sugih, orang mung wong pinter ngalim, orang mung wong terpandang keluarga, maring sapa-sapa Kanjeng Nabi ora tahu ninggalaken tatu. Sakit menyakiti Kanjeng Nabi. Contoh, wonge ora sugih, wonge bodoh, niki sahabat, tapi duwe satu hal, satu perkara, seneng karo Nabi, demen karo Nabi, dibuktikan nek tindak sowan ketemu Nabi mesti nggawa jajan, mesti nggawa cangkingan, ora ketang jeruk sepiring. Bagi wong nyombe urung nyicipi, bagi. Balik gondrok rigalo. Wong urung diweken dijaluk maning. Ora ketang nggawa roti. Orang ngerempung perek Sokaraja ya, ora ketang gawa geduk. Iya, orang mana Bu, orang belanja kelalen ibune. Ora ketang gawa geduk cara Sokaraja, ora ketang gawa geduk, ora ketang gawa gembus, ora ketang gawa lanting, mes cemlek. Ya wis,
pokok makanan jajan. Ibune takut, lha jare wonge ora sugih Mas, ora duwe duit, nang apa tekan gawa jajan? Bener, pertanyaan bagus. Orang itu wong kuwe ora duwe duit, miskin, tapi ya miskin bodoh jangkep, tapi seneng Nabi. Buktine seneng, sowan mesti nggawa jajan, sowan mesti nyangking, sowan ora ketang nggawa cangkir kopi. Matur nuwun Pak Panitia. Berarti kan wong berkora duwe nampan ya. Allah. Masya Allah. Alhamdulillah. Oh, iya ngubuk salah ya yuk. Iya benar benar. Bon, Allahumma sholli ala Muhammad. Wonge ora duwe, wonge bodoh tapi duwe siji, demen Nabi, seneng Nabi, mahabbah karo Kanjeng Nabi. Teka mesti nggawa jajan. Lah jare wonge ora duwe dereng teka nggawa jajan, leres. Setiap jajan sing digawa, setiap makanan sing digawa mesti nggawa tapi mesti utang. Wah. Mesti nggawa tapi mesti utang, maring warung mesti utang. Lah mengko sing kon bayar Kanjeng Nabi. Gampangane kula tindak sowan nggih, sowan tenggene Pak Imam. Angkat Kang Cilacap ora ketang gawa gembus-gembus temlek-temlek kuwi mau, Bu. Ora ketang gawa gembus apa? Tek utang nak set. Misal niki contoh sowan maring berkoh gawa gembus ngara patang keranjang teka set gula ya niku gula sowan gawa temlek-temlek akhire nopo akhire wis gawa jajan utang maring soka raja geduk-gedukan apa bakul warung mengko nagih maring Pak Imam. Padahal sing utang gula sing kon bayar Pak kue bae geduke dipangan bareng nyong mangan telung prapat Pak Imam mangan sep kue bae ngapunten gampangane Pak Imam ora gelak ora jengkel momong tiang niku. Kanjeng Nabi ngadepi wong model kaya niku ora jengkel, malah Kanjeng Nabi momong. Kenapa? Duwe modal setunggal, mahabbah, seneng karo Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini modal mahabbah, seneng karo Kanjeng Nabi, ora ketang kon bayarna utange. Jajan sing diga kan ngrepoti. Lung tak gari tekan gawa jajan utang sisan ngerepoti cara gampangane, tapi itulah Kanjeng Nabi ora duwe sifat jengkel, ya persis lah kayak wong berkoh. Ora tahu jengkel, ora tahu gela atine, umpamane gela mung mandeg nang ati, ora dibabarna dadi pakar ti perbuatan. Apa maning omongan elek, persis lah kayak wong berkoh. Allahumma niku sipate Kanjeng setunggal basyiron maring sapa-sapa wong cilik, wong sugih, wong pinter, wong bodoh, wong awam, ora tau jere ngenyek, ora tau jere menganaktirikan, ora tau jere memposisikan, ora apik niku Kanjeng Nabi. Setunggal. Nomor kalih, julukan Nabi khairul bashar, sebaik-baiknya manusia yang berkulit. Berarti napa? Sing mujud. Kanjeng Nabi niku mujud, jasade wonten mripate, kupinge. Angger cara Jawa nek mata kan kasar, nek Indonesia kan lumrah. Itu matanya kena ngapa? Itu matanya kena ngapa? Kenapa? Itu matanya kena ngapa? Itu matanya kenapa kok merah-merah begitu? Indonesia nih. Nah, coba nanti gawe bahasa Jawa. Itu matamu nang apa? Ya, matamu kan kasar ya, nek cara Jawa. Ya. Masya Allah.
Kanjeng Nabi khairul bashar, sebaik manusia, sebaik-baiknya manusia yang berkulit. Maksudnya nopo? Kanjeng Nabi niku wujud jasad tur sifatnya basyariah, menampilkan sisi-sisi kemanusiaan. Maksudnya ya kebutuhannya wong berkon nopo? Tidur, sare, dahar, ngunjuk, beristri, bersuami, berkeluarga, punya anak, punya cucu, ya lumrah. Kanjeng Nabi demikian. Kanjeng Nabi hal yang paling suka adalah nopo? Quran. Mukjizat terbesar Nabi yang disenangi karo Kanjeng Nabi adalah Al-Quran. Kenapa? Ngapunten. Kanjeng Nabi ini kesenangannya tongkat. Kalau hari ini masih wonten tongkat Nabi, otomatis sing bisa tilik saking berkotakan dugi Kanjeng Nabi ya wong sing berduit, sing bisa numpak pesawat, bisa tuku tiket, bisa tuku travel ini itu. Tapi nek Quran ora pandang sugih miskine, ora pandang gede dhuwur cilik endepe, sapa bae asal gelem nampa Quran. Mulane Kanjeng Nabi seneng sanget karo Al-Quran. Contoh, tongkat Nabi Musa misale. Nyung lha kepengin tilik tongkat Nabi Musa, berarti nglontorna dana, nyewa travel, berarti ngurusi pasporan apa nggih. Kenapa? Luar negeri. Berarti wong sing berduit sing bisa tilik tongkate Nabi Musa wong nang kana-kana ya nek becak ngepit. Tapi nek Al-Qur'an bunga punten, bahkan wong ngapunten tunanetra bisa terpancar Quran. Nggih. Huruf apa nika jenenge? Braille. Ayo, gramak-gramak, ibunya kan seneng gramak-gramak ibu ya. Nutul setan gepeng, HP. Nggih. Leres. Masya Allah. Wong tunanetra terpancar Al-Quran, apal Quran, tidak nutup kemungkinan bahkan kulon jenengan kalah karena tunanetra tekun ngapalaken Quran. Lu coba kata sangat hafiz Indonesia tunanetra. Lu hafizah tuna netra berarti nopo? Tidak terbatas. Tapi ini kayak dene tongkat sing bisa tilik terbatas, sing berduit, sing ana biaya, punya kemampuan. Tapi ini Quran kemampuannya modalnya seji, modal gelem. Bukti ini nopo? Ngapunten tadi tunanetra apal Quran. Lah kulun jenengan sing mripate melolor kaya bawor. Lah iya, mripate melolor, masyaallah nggih. Mulane napa tidak terbatas oleh napa? Oleh apapun, karena kita ora perkara sugih miskin apa ndak, modale siji gelem. Wong nyatane gelem tunane terang apalaken lebih kuat, lebih mantep ketimbang kula jenengan sing mripat sehat tapi urung gelem ngapalaken urung gelem ngapalaken Quran. Masya Allah. Mulane sing penting kula tangleti Mas Ulin dalem umah-umah perumahan atau nang desa min barokah percarane briwe. Carane umas ben barokah utuh perkara madhep ngetan ngulun ngidul ngalor. Umah ngadem nduro ora apa-apa, Mas. Lah wong saking serumpel aja, Pak. Kene ana umah, bangunan omah ngeten umah. Buka selingkah diselingkah bener, Mas. Dadi kayu Patrick jeglek. Arep ngetan ngulon terserah ngalor ngidul mangga, sing penting ben umah barokah kuncine loro. Siji nggo salat, nomor loro nggo ndres Quran. Niki. Umah ben barokah siji umah nggo salat. Lho jare umetene nggo salat Mas Julin jare apike nang masjid nang langgar 5 waktu salat berjamaah. Tapi nek kaya dene duha, tahajud, istigharah, ya istigharah napa jenengan Mas? Iya. Luar biasa. Siji duha, kenapa, Bu? Arep bojo. Iya gue, musim udan Mas pada bojo. Ya. Nyong sih lu aja pada kayak gue.
kaya dene duha tahajud ngapunten dulu wonten sahabat seneng apa-apa masjid, apa-apa langgar, apa-apa musola ya seneng, apa-apa nang masjid, sholat 5 waktu nang masjid, duha tahajud nang masjid saya. Tapi oleh Kanjeng Nabi dikritik, la taj'alu buyutakum maqabira, jangan jadikan rumah kita seperti kuburan. Kuburan kepriwe nggo turon tok, kuburan kepriwe nggo ngepleng-ngepleng tok. Kuburan kepriwe nggo istirahat tok, nggo turu tok, nggo turun tok, nggo sembujung tok, nggo selonjor. Nggo mayit sih sepi, orang nanderes Quran amleng dendeng sepi nyenyet. Kuburan masa ya umah kulen jenengan balik kurung nggo turu tok, balik kurung nggo sare tok, balik kurung nggo istirahat tok. Apa bedanya karo kuburan? Kuburan gue ngasone mayit. Al maut rohatul mukmin, mati adalah roha, ngaso istirahatnya orang yang beriman. Ngaso gue selonjor, mayit selonjor orang ditekuk. Ngecoba nih. Maka bahkan sing Nabi mengkritik sahabat sing apa-apa maring masjid, maksudnya 5 waktu nang masjid iya, wong salat berjamaah bagus sangat, saya sangat sholatul jamaati afdalu min sholatil fadhi bisa 27 darajat, 17 derajat ganjarane wong sing salat berjamaah leres. Tapi kaya dene duha api kenang omah. Tahajud misal tahajud antara nang latar karo nang ngarep ruang tamu, apik nang di nang ruang tamu. Ruang tamu karo nang ngarep ruang keluarga lewin jero maning apik nang di ruang keluarga. Ruang keluarga karo jero kamar sing paling jero ndi? Jero kamar sing paling jero niku barokah napa? Ummah ben mendapatkan nurus sholah, cahayanya sholat. Nggih. Umat tetap nggo sholat. Ora ketang duha, ibu-ibu berokokan perkara duha nomor 1. Paling ora 12 rekangat nggih Bu nggih. Temenan. Ya rong rekangat salam iki lho, ora ketang loro, papat, 6, 8, pira 10 gedene rolas. Monggo sing penting kula jenengan pun berusaha, sing penting aja nganti ora babar blas. Baleni ora babar blas. Nggih. Nomor 2, deres Quran. Umah ben ora kaya kuburan sepi, umah men barokah Quran. Masyaallah apa maning deres Quran ba'da salat subuh. Ya, ba'da salat subuh. Bar salat subuh kula jenengan ceklane tasbih. Gedene sekelapa-kelapa, glidok. Rampung deres wiridan maca Quran Bu. Lah, ini juga resep dari para ulama ben kula jenengan ora gampang pikun, ora gampang kelalenan. Ora gampang pikun, kelalenan, ngaten niku. Napa amalane? Amalane adalah deres Quran tapi meripat weruh tulisan. Orang mung apal tok. Niku amalane bin dari para ulama, wabil akhos Romo Kiai Haji Abdul Qayyum ngendikan wong kepengin diadohna saka penyakit pikun, ora gampang pikun. Amalane napa? Deres Quran, usahakan diweruh karo tulisane, diweruh karo huruf-hurufe senajan apal Quran. Setunggal. Nomor 2, umat diwacana Quran ba'da subuh wa Qur'anal fajri. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Kuwi malaikat sami rawuh. Dadi nek masyarakat berkah RW 6 kok kersa, RT 6 RW 1 kok kersa bar subuh deres Quran, malaikat sing padha gawa BLT pada teka. Malaikat sing gawa MBG pada teka. Alhamdulillah. Iya, ganjaran ya si bergizi ya Mas. Alhamdulillah. Jadi sing dipikir aja mung tok duit saja, tapi nopo rezeki keluarga bahagia, rezeki ayem tentrem, penyakit ora doyan, demit ora ndulit, setan ora. Ini barokah nopo umat diwacakna Quran. Jadi
Rin wonten sahabat dalam masjid apa-apa masjid fardu masjid sunnah masjid dikritik oleh Kanjeng Nabi kalimatnya apa? La taj'alu buyutakum maqabira. Jangan jadikan rumah kita seperti kuburan, kurunggo turontok, amleng sepi nyanyet amleng dendeng, maka ben kita umay ora kaya kuburan. Satu nggo salat, nomor loro mderes Quran. Amin Allahumma. Nggih, nggih Bu nggih. Niku Kanjeng Nabi napa? Khairul bashar, sebaik-baiknya manusia yang berkulit. Jasade sae. Saking saene, ngapunten, saking saene wonten tiyang sahabat badhe nikah. Kanjeng Nabi nyumbang. Oh, berarti nyumbang go pengantin sunnah semampu kita. Ponakan arep nikah dibantu semampune sunnah. Tangga arep nikah, sepupu arep nikah, putu arep bojo, pengantene ora ketang pirang atus sewu, syukur-syukur jutan-jutan kena nggo tuku emas gawane. Niku sunnah. Ora ketang semampu kita, wong jenenge wong bantu ya semampu kulon jenengan, sesaget-saget kita, sebisa kita, tapi melu bantu wong nikah niku sunahe Kanjeng Nabi. Gawane, bandane, artone, ya Mas. Karena apa? Hubbun Nabi niku besok nek nikah usahakan mahare aja mung seperangkat alat sholat tok. Sapa mun alat hadroh? Ya alat hadroh setrek. Apa roli Mas boleh? Angsal Mas, angsal. Tapi yang namanya mahar itu nek nderek Kanjeng Nabi kesunahannya adalah rupane harta benda. Duit, harta benda, emas, berlian, syukur-syukur Mas. Kenapa? Kalau mahar mung mandek nang seperangkat alat sholat ya boleh, karena kan kita akan nonton Ikatan Cinta, sinetron, tukang bubur naik, bien. Bangsane kayak niku, anak bagian nikah, wong nikah, sapa nikah, kalimatnya apa? Saya terima nikah dan kawinnya abinti mas kawan seperangkat alat sholat, uang berapa? Mahar seperangkat alat, sholat dibayar. Nah, sah, boleh, tapi ngapunten keluar dari sunnah Nabi, uwal saking sunai Kanjeng Nabi. Karena yang namanya mahar apik-apik ke rupani bande, pemberian syukur-syukur kata syukur-syukur sesuai dengan kemampuan. Walaupun mahar diutang ya ora apa-apa Mas. Loh, mahar utang sah. Misalnya saking gedene mahar berapa ratus juta misalnya ya, dibayar utang sah. Tapi kan izin ya Mas. Tapi sah nih kula matur mangke matur. Wonten ulama mahare utang wonten. Mangke kula cerita. Niki ngapun, Bu. Dadi ngapunten nggih. Mbak-mbak berko, adik-adik berko, suatu saat dinikah oleh laki-laki, oleh calon suaminya, usahakan satu bagi wanita, jangan terlalu banyak tuntutan. Walaupun begitu, yang laki-laki berusaha semaksimal mungkin. Mengko ketemune apik. Sing wadon ora kakean tuntutan, sing lanang tetap berusaha. Niki mengko ketemune sae. Mahar bagi laki-laki usahakan paling banyak. Mahar bagi perempuan usahakan yang tidak terlalu memberatkan calon suaminya. Mengko ketemune apik. Jadi gampangane bahasane sing lanang tetap berusaha, sing wadon ora kakean tuntutan. Loh, ngapunten, wong lanang ya kepengin awe yang terbaik. Awe apa biasanya Bu? Sarung cap gajah duduk ya. Sarung cap gajah, tapi malah telalene tok ya Mas. Sarung masyaallah. Ya, lele. Lah, jangan masyaallah wong kok. Masyaallah. Ini pada mudeng sarung cap gajah telalene tok sing metu modot Allah. Bu. Kalimat Quran wa ataitum ihdahunna qintaron. Niki Quran lho. Pemberian sukarela wujude qintaron, malan katsiron. Pemberian sing akeh, pewean sing kathah.
Seperangkat alat sholat apik-apik, tapi aja mandek nang kono baguse. Karena yang namanya mahar baguse rupane harta, rupane benda, rupane cara gampangane bahasa Purwokerto asuransi istrinya. Apike. Tapi wong wadon ora kena nuntut-nuntut sing kebangetan nggone, Mas nyong gelem dibojo sampean tapi nyong jaluk. Jaluk apa, Dek? Pokoknya nyong gelem dibojo tapi nyong jaluk mahar. Mahare apa? Alun-alun. Alun-alun sok mole ya Bu, masyaallah. Jadi wong yang berusaha wa atun nisa saduqatihinna nihlah, pemberian sing kada, pewean sing kada. Mengko ketemune apik. Memang pewean mahar harusnya rupane harta benda. Nggo sangu mengarepe. Nggo sangu mengarepe ora ketang ana butuh-butuh dol, ana butuh-butuh dol. Maksudnya nggo sangu mengarepe. Ngaten niku. Wong lanang bagus mahar berusaha yang terbaik, wong wadon tidak kebanyakan tuntutan. Mau ketemune apik kabeh. Allahumma amin. Nabi nyumbang, tapi waktu semono ora duwe duit, waktu semono mboten nyepeng mboten nyepeng arto, jeng Nabi nyumbang. Panas tapi udan ya Bu ya. Yang cara apa? Udan ketek ngilo. Malah Jawa macam-macam. Deh ya panas-panas, udan jare diarani udan ketek. Iya. Nabi nyumbangin apa? Ora dereng nyepeng arta. Nemjeng Nabi tetap nyumbang. Napa? Nyumbange keringet. Napa, Bu? Tapi tulung aja ditiru. Tidak semua yang dilakukan Nabi bisa kita terima, bisa kita tiru. Ndak. Ada pengecualian. Contohnya nopo? Niki, contohnya salah satunya niki. Nopo? Nyumbang keringat. Wonten tiang nikah, jeng Nabi nyumbang keringat. Kenapa? Keringat Nabi wangi. Keringat Nabi kayak dene parfum. Lah keringetnya wong berkah. Keringetin nyong jenengan ya kecut ya lecit nggih Bu nggih. Ora bisa dibadakna kaya Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi julukane khairul bashar, sebaik-baiknya manusia yang berkulit niku Kanjeng Nabi. Mugi-mugi barokah kita cinta Nabi niki hubbun Nabi mahabbah cinta karo Kanjeng Nabi bersama grup hadrah hubbun Nabi Sokara Jakulon. Semoga-moga mboten manfaat barokah kesasaban akhlak saenipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo niki sholawatan katuran wau panitia krisik-krisik bisik-bisik tetangga kali gula badhe ngontraken kotak. Monggo ibu-ibu lho niki jenengan sing mutur napa sinten? Wong jenengan panitia kok pada modon. Maksudnya niki kan duit. Oh wonten nggih, mun wonten panitiane nggih. Oh nggih, nderek, mun. Monggo katuran panitia kita sholawatan kali hubbun Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Iman temen wong soke ora sembayang. Iman temen wong soke ora sembayang. Nabi Sulaiman soke yo srekep sembayang. Nabi Sulaiman soke yo srekep sembayang. Sareng ibu sholli jejer marek sandangane resik tumindake becik.
sandangane resik to minta ke becik sholli al-ahmad sholli صحابي من قد مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على بكريني صديق خير صديقي صديقي سيد الخلفاء نرجو من فضل المولى أن يملأنا بشفاء سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لمدح محمد غير ملعلي حيدرا سحر النبي الوالي والسيد الشرفاء نرجو من فضل المولى فرج به همنا مولاي سلم يا ربي على البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير النذير وسراج الله البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه اللهم صل على محمد. Ora nang Maus, ora nang Purwokerto Selatan, ora nang Berkah, ora nang Karang Rena. Ini kuda, ini kuda, ini sinten, ini kuda. Kabeh ulon jenengan ora lanang ora wadon sing digadang urip kanthi bahagia. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un
Wong sing begja niku wong sing pertama jaga salate kanthi khusyuk. Khusyuk niku abot. Saking abote Allah ngendikan wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khasi'in. Salat niku barang abot. Kula niki nggih, kula salat kula niki kula. Kula nggih. Salat kon khusyuk kabotan. Jebule salat ora khusyuk ora sapa. Angel khusyuk ora sapa. Kula salat yang jare ngomong nang dhuwur panggung, tapi begitu salat Allahu Akbar. Ki mengkudan apa ora ya? Ya darani sih. Pikirane murna. Ibu-ibu semana uga Allahu Akbar. Kerata-kerata kumbane kepriwe kumban. Sembayang mikiri kumban. Oh jebule pancen salat khusyuk niku wa innaha lakabiratun. Salat niku barang abot. Abot, Bu. Abot napa abot? Abote apane? Angger cengkang-cengking pledang-pleding. Asal gelem khusukne sing diusahakan. Saking abot niku salat, Mbah Kanjeng Nabi nganti ngendikan asyaratun nafarin la yaqballahu salatahum. 10 golongan wong sing salate mung jengkang-jengking pledang-pleding kesel tok. Cara bahasa Cilacap mung kerigan. Sami, Bu. Kerja bak kerig. Berarti napa? Kesel tok lah kabayaran. Angger sing kerigan lurung RT setengah setahun sepisan ra masalah. Kerigan dina. Orang ngode. Ngode apa pahal? Angger cara kene. Pahal Ibu ya. Pahal. Koreh. Koreh kayak pitik wae. Koreh. Ya bener, panganane bet ceker ya. Mari ngangkringan sing kula ceker. Iki mangan ceker men bisa koreh. Ya bener. Bener kowe. Langsung nyong tuku ceker maning. Men bisa koreh, Mas. Masyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nganti abot niku salat, Mbah Kanjeng Nabi dawuh 10 golongan wong sing salate kesel tok. Cara Imam Zarkasy mung gugur kewajibane ning ora ana pahalane. Niki abot kesel tok. Kesel tok. Cengkang-cengking pledang. 10 golongan niku sinten? Ora jare moyoki, ora jare ngece, ora jare lagi kepriye mboten, tapi kula matur 10 golongan niki pelajaran bareng-bareng. Setunggal shalla wahidan bi ghairi qiraatin. Wong sing luwih seneng salate dhewe kan bacaane babar blas. Fatihah ora karuka ruan. Salate dhewe kan mulane wong dadi tangga masjid tangga musala abot sanggane, Pak. Wong dadi tangga masjid tangga musala abot sanggane. Mulane hubun Nabi kula mung matur ora perintah orang larang. Menyarankan saja. Besok nek gawe umah aja perak masjid aja perak langgar. Sing perak kuburan. Ya Mas. Niku menyarankan saja. Kenapa? Ummah perak masjid perak musola. Adzan ora tahu mangkat, adzan ora tahu merapat. Masjid jami' nggih salat Jumat ora tahu Jumatan. Tangga masjid pira? 40 rumah dari masjid ngidul, ngalor, ngetan, ngulon termasuk iringan. Sing nang miring ya nyerong lho. Ngo sing nyerong nyong orang ngidul nyong maden gengsot ngalor. Sama saja sekitar 40 rumah. Lah nih, umat perak masjid perak musola abot sanggane. Kenapa? Wong lanang terutama niki kakung ana adzan ratu mangkat, ana adzan ratu salat berjamaah. Gue ceritane niku wonten mayit digubet ulah. Gara-gara napa? Yasma'ul adzan la ya'ti shalah ma'al jamaah. Krungu adzan kupinge tapi babar belas ora tau gelem mangkat salat kanthi berjamaah. Nomor 2, kesalahan si mayit nganti mati ora tobat. Nomor 2 adalah
La yu'addi zakah, ora tau gelem bayar zakat. Wonge medhit, mbetitil, kumet, bakhil, kucir. Ya masalah. Sing nomor 3, la yasma'u qaulal ulama. Sing nomor 3 adalah ora gelem mendengarkan dawuh sabdane Kanjeng Nabi, ora tau gelem mendengarkan dawuh saking para ulama. Wong nyatane al ulama warasatul anbiya. Lah niku kupinge dipimpet ora gelem nampak pitutur becik, pitutur luhur sing kanggo sangu kula jenengan dunya akhirat. Dadi wonten mayit badhe disolati digubet ula nang jero kaine nang jero penutupe ulane matur kena ngapang gubet mereka diperintah kongkon karo Allah nganti mati mayit duwe salah 3 perkara nganti mati urung gelem nyuwun ngapura teng Allah. Nomor 1 napa? Yasma'ul adzan la ya'ti shalah ma'al jamaah. Kupinge krungu adzan ning ora tau gelem mangkat salat berjamaah. Nomor 2 la yu'ti zakata, ora tau gelem bayar zakat. Ditando penghasilane, ditando gabae, ditando berasa setahune wis kudu ngancik setahun urung penghasilan setahun. Lah nek kaya gabah kaya pari napa nisab nek wis ngancik kapan bayar nisobe ditokna zakate. Tapi nek penghasilan perdagangan setahun duit penghasilan setahune niku jenengan duwe tokone wis ana setahun kawite buka diitung pira ana zakat jenenge zakat tijarah perdagangan setahun Bu. Tapi nek kaya gabah kaya pari niku napa nek ngancik nisab nggih wis ngancik nisabe monggo ditokna zakat ben ngesuk mati ne ora digubet. Nomor 3 napa kesalahane mayit? La yasma'u qaulal ulama, ora mendengarkan dawuh para ulama, ora tau mendengarkan derek-derek ngrengokaken kesaenan kupenge dipimpet akan kopok muge Mas. Masya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane wong dadi tanggane masjid, wong dadi tanggane musola. Mulane mau sarang-sarang nggih, ora usah moyoke, ora usah ngece, ora usah kepriwe-kepriwe, bareng-bareng donga nang Karang Rena, nang berkah sing urung apik ben dadi apik, sing ngawis apik ben tambah apik. Kaya niku mawon nggih bulurang nggih. Donga mawon ora usah ngece, ora usah ngenyek, ora usah nyindir-nyindir ngana-ngana, pokok donga berusaha sing urung apik ben dadi apik, sing wis apik ben tambah semakin apik. Allahumma ngaten nggih. Setunggal shalla wahidan bi ghairi qiraatin. Nomor 2 ora tau gelem bayar zakat, la yu'addi zakata wau. Sing nomor 3 imam sing ora dicocoki karo makmum. Imamu qaumin wa hum lahu karihun. Imam sing ora dicocoki karo makmum. Maksudnya napa? Mas hubun nabi kan besok ngimami nang masjid-masjid Purwokerto, syukur-syukur nang masjid-masjid Rita ngarep kae. Masjid apa jenenge iki, Mas? Pendopo niku lho, pendopo Purwokerto lho. Masjid Agung nggih. Ya masjid Agung jenenge napa? Masjid Agung. Darussalam. Oh, Baitussalam. Oh, Cilacap kan Darussalam, Purbalingga Darussalam. Mriki napa? Lah, angger sing Banyumas napa niku? Nur Sulaiman nggih. Banyumas. Lho nggih, masjid Agung, masjid Baitussalam, Bu. Baitussalam. Purwokerto niku. Lah angger sing Banyumas napa? Nur Sulaiman. Angger Cilacap, Purbalingga, Temanggung Darussalam. Imam-imam mriko ngapunten karena imam ngimami wong sekandang bentang, wong pirang-pirang. Wong sekandang bentang, wong pirang-pirang dengan kepentingan masing-masing. Maksudnya waktune ana sing kalangan santri, ana sing bakul bakso mampir sholat berjamaah, ana sopir truk, ana sing sopir odong-odong misale ngaten nggih. Mulane imam ngerteni kebutuhan makmum. Imam mengerti kenapa makmum dibagi loro, Pak. Siji jamaah mahsurin, nomor loro jamaah ghairu mahsurin. Baleni jamaah mahsurin, nomor loro ghairu. Bedane apa? Bedane apa?
Menawi mahsurin itu adalah makmum jamaah sing siap lahir batin nderek imam. Contohnya napa? Lingkungan pondok, lingkungan majelis taklim, lingkungan sing siap Pak Kiai suratane panjang monggo. Ini abu nabi kan ngimame kan suratane dawa-dawa nggih Mas. Yasin. Paling ora katang diketok salamun qaulam mir rabbir rahim wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Allahu akbar. Rong ayat. Alhamdulillah. Niki dadi kayak hubun Nabi besok ngimami nang masjid-masjid Sokaraja, masjid-masjid Purwokerto, masjid-masjid Agung Ageng sedaya niku, maka mengerti kebutuhan makmum. Napa? Mereka dari kalangan sing pirang-pirang, kecuali wau mahsurin. Ki sing tak imami bocah pondok, sing tak imami bocah santri, sing tak imami bocah seneng ngaji, sing tak imami lingkungan majelis taklim. Oke, salate rada panjang ora masalah, suratane dawa ora masalah, tapi nek lingkungan jamaah ghairu mahsurin dari semua kalangan, ana sing gerobake ditinggal sedela mangkat salat, ana sing ibu-ibu misale lagi masak ninggalna kompore. Nggih. Perlu nih mangkat sholat berjamaah, ibu-ibu ninggalna bayi ini ditinggal sedela tawa digawam, bayi ini kan jenenge bayi, ditinggal geletak apa, salah kepengin ngapunten mimi cucu, salah kepengin ngemik, salah kepengin apa? Nen, ana nen barang, aku lah puyeng, ya gue lah, pokoknya gue bu. Masalah. Loh nggih, berarti napa? Semua jamaah dari semua kalangan, semua golongan. Sing mbak tentara salah kepengin ngepam, pak polisi salah kepengin ngepam dan sebagainya. Bakul bakso kepengin ider. Ayo kaya niku. Bakul warung salah kepengin anak sing tuku. Berarti napa? Jamaah ghairu mahsurin dari semua kalangan. Maka patokannya adalah ke wong-wong lingkungan pada gelem salat berjamaah itu sudah prestasi yang sungguh luar biasa. Niki. Berarti napa? Kepriwe carane dari semua kalangan itu pada senang salat berjamaah. Contoh malih sing paling jelas, sing paling cetak, lingkungan pabrik. Lingkungan pabrik. Wong lanang-lanang dinane Jumat mereka pada gelem ngaso kudu ning nggo medang, kudu ning nggo madang, nggo pijet-pijetan ana apa. Mereka pada mangkat salat Jumat, ngarep setengah rolas ana apa mundut banyu wudu, lenggah, ya nek sing derek-derek salat sunah mangga, ndelalan lenggah rungokna wong khotbah. Khotbah emang lur dawa ora eram. Lah, khotbah niku beda karo ceramah kok, Bu. Khotbah niku beda karo ceramah. Khotbah Jumat rukun-rukune wonten gangsal. Siji muji datang Allah. Loro muji datang Kanjeng Nabi maca selawat. Nomor 3 ngejak ketakwaan. Sing nomor 4 Quran ora ketang saya dalam rangka isen-isene. Tapi aja jangan udu ayat sing ketokan. Ayat sing ana maknane. Sing nomor 5 donga. Niku 5 perkara niku. Rukun-rukune wong khotbah, muji datang Allah, muji datang Kanjeng Nabi, sholawat Nabi. Nomor 3 ngejak takwa. Khotib berwasiat pada diri sendiri dan seluruh jamaah bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala. Kan begitu. Sing nomor 4 baca Quran raketang walau bi ayatin raketang saya tapi nggo isen-isen patokane isinya. Yang nomor 5 ndonga Allahumma gfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al yamin hum wal amwat. Nggih. Nggih. Ya pokoknya wis amin wis beger. Lagi antara udah khutbah turu isine nggih. Niku dadi wong khutbah niku ora kena gawe wong guyu. Makruh. Ora kena gawe wong nangis, ora kena gawe wong apa maning gemuyu lakak-lakang tek pinggel-pinggel kepentut-pentut apa maning. Beda karo ceramah, panjang ora masalah, gawe wong dadi kelingan wong tuan langsa nangis apa, ndak masalah. Tapi nek khutbah patok-patokane wonten. Patoke wonten, rukun-rukune wonten. Tur ora perlu panjang-panjang. Ora perlu panjang, sing bagus dipanjangkan antara napa antar khutbah karo salate, sing paling apik dipanjangkan salate. Dadi khutbah Jumat ora usah panjang. Kenapa? Ana patokane ana rukun-rukun. Iki mangler-mangler tapi nek rukune ora kecekel ya sami mawon nggih, Pak. Ya mangler khutbah setengah jam.
khutbah sejam sisan. Tapi rukun-rukun ana sing kesingsal ya ora sah. Ngene kenapa? Rukun-rukun ora kecekel. Tapi ini singkat pada jelas rukunnya kecanda kabeh ya sah. Ngene nggih. Kenapa? Rukun-rukunnya kecekel. Mulane lare-lare hubun Nabi, mboten nguyahi hubun Nabi niki. Tapi usahakan keberwecarane gawe masyarakat dadi seneng salat berjamaah. Ora ketang berjumatan ana rames-rames. Jumber nggih Bu. Jumber, Jumat Iza. Ini ora ketang kaya niku menarik bocah-bocah pengen pada seneng. Wong jenenge bocah kan butuh servis. Namanya juga anak-anak Bu Lurah. Anak-anak butuh servis. Dek, salat ya, engko tumbas es lilin. Dek, salat Jumat. Nanti pulang beli jajan. Butuh servis. Namanya juga anak-anak. Bocah rames-rames, jajan-jajan, ora ketang kletik-kletik apa, enten niku. Bocah namanya juga anak-anak butuh servis. Begitu, ben ngapa? Ben anak-anak seneng masjid, seneng musola sejak dini, sejak kecil. Siki ning bocah-bocah berkoso ora seneng maring musola, generasi sepuh tok sing ngiseni musola langgar masjid. Pertanyaannya adalah 20 tahun, ora usah kegeden, 10 tahun mengarep sing arep ngimami sapa? Sing arep salat sapa? Apa mung geden-geden? Apa kelakon dawuh Kanjeng Nabi, sayati ala ummati zamanun la yabqa minal islam illa ismu wala minad din illa rasmu wala minal quran illa darsu ya'muruna masajidahum wa hum kharabun an dzikrillah. Bakal teka sawijining zaman apa Bu? Nang umatku terus Kanjeng Nabi Islam mung kare jenenge tok. Jenenge sapa Dek? Zainuddin. Jenenge sapa Dek? Miftahuddin. Jenenge sapa Dek? Ulinuha. Tapi duhur ora duhuran, ngasar ora ngasaran, maghrib keluyuran apa? Kenapa? Jenenge mung serba-serbi Islam tapi babar blas. Jenenge sapa Dek? Ruqayyah. Jenenge sapa Dek? Maimunah. Jenenge sapa Dek? Sophia. Jenenge sapa Dek? Khairun nisa. Tapi awan-awan keluyuran wengi-wengi kelayaban. Rambutnya dirembiak, dicet sisan kaya pitik 5.000-an. Nah, Islam mung karek jenenge. Nomor loro, wala minad din illa rasmu, agama mung kari tulisan. Nang mburi mobil tulisannya kaligrafi ayat kursi. Jenengan tindak maring Sunan Kalijaga balik-balik Kang Kudus, Kang Demak, tumbas kaligrafi. Tempelaken nang ngarep ruang tamu, nang ngarep nang ruang kamar tidur, nang ruang istirahat, nang ruang TV keluarga, nang pesolatan full umat tempelaken ayat kursi. Tapi sing do omah babar belas ora to gelem deres ayat kursi. Anane saben sore jagung nang dhuwur karo nyetel nonton tekan jam pelakune ngaku masa iya ya saudara musim TV ya TikTok siki ya, masya Allah. Mulane TV pada kukut, ya. Apa TikTok sora payu TV ini ya, TV ini pindah maring TikTok. Ya kayak mbien radio zamannya radio siki YouTube gitu Pak. Masya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing nomor 3, wala minal Qur'an illa darsukh. Apa? Quran mungkari suarane. Quran mungkari kumandangi. Mungkin pulura bisa saben sore tiap sore ngarepi maghrib berjalan menuju masjid, jalan-jalan seperko bisa jadi mandan ngecek ngestangan menika ana wong tarhim. Shalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Nah mireng Bu nang endi? Masjid Mbok bareng ditiliki apa? Kaset leres lu nganti ibune gotak, ih suarane sapa kowe yung gentawang temen. Ya Rasulullah ngontek menggema sumiki suarane. Shalatu wassalamu alaik. Ba? Maning Mas, ekone mandan dawa sending. Men kaya-kaya lho Mas. Assalatu wassalamu alaik. Ini apa sih? Kasetnya kaset bundet sisan tadi mandan angel.
ya nasral huda ya khaira khalqillah. Metang disit, masyaallah. Allah, ya haus ya. Cara mesinnya ya oline garing oline ya, masyaallah. Ngaten nggih. Quran Bismillahirrahmanirrahim Taha ma anzalna alaikal qur'ana litasqa ila tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'alal 'arsy istawa. Ditiliki radio, ditiliki mesti sinten sing nih Romo Haji Muammar Z. Bismillahirrahmanirrahim. Takmir mlebu gampang ceklek moni dewek. Lah nek wis kaya niku modele Bu, apa-apa di pasarana radio, tip VCD apa sing ora ya muruna masajidahum, bermegah-megahan ing dalem bangun-bangun. Geden-gedenan, ora terima keramik. Biyen keramik wis mewah, sik ora terima granit mulai usang, marmer sisan bulura. Full. Pokoke masjid modele hotel. Masjid modele sing bintang 5. Kurang gede ya bintang 9. Bintang 7 puyeng malah. Buyar dia. Masyaallah. Apa yang terjadi? Ya muruna masajidahum, kalimat terakhir wahum kharabun an dzikrillah, le nganggone pada aras-arasen. Masjid wis geden-geden. Iya, apik, ben nyaman, aman, penting. Siki ngapunten, masjid digawe model istana, regudukan kaya kulon jenengan Bu, Purwokertoan, Cilacapan. Ana masjid gede, model istana, mburi kolam renang, ngarepe taman-taman, ornamene apik. Biasanya regudukan mangkat gak odong-odong. Ngapa? Selfie. Hah? Oh, numpang mari gombong nggih kowe. Jajal ibune masyaallah nggih. Gombong. Jenengan. Ya Allah, gombongnya pun di Wonokrio pasar. Oh sempor, sing duwe kae waduk. Sempor iya. Masyaallah. Demi kuda. Makasih. Ampun demi kuda, demi kan. Wong kula mun matur kawit awal. Wadene ketemu kula ya bonus, nyawang kula ya bonus, tapi sing mesti diniati krana Allah, krana Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ben atine ora kujiwa ngaten nggih. Dan nggih patokane menungsa jelas akeh kecewane, berharap kepada manusia jelas kada kecewane. Mula ngaji sonten iki monggo sarang-sarang mahabbah kali hubbun Nabi, jeneng saya sangat cinta Nabi, datang Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi. Boy masjid wis apik, wis nyaman, penting, tapi aja mun mandeg nang geden-geden trok, aja mandeg nang ageng-agenge trok, tapi fungsi masjid innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama sholata wa ata zakata wa lam yahsha illallah fa'azza ulaika ayyakunu minal muhtadin. Allahumma shalli ala Muhammad. Nanti nggih, mulane peneruse musala al-ihsan, peneruse masjid-masjid seberkah, perlu generasi estafet di masa yang akan. Napa mal ini bulan Ramadan ya program-program Pak Yai Imam nopo one jus one day, nopo terserah monggo, satu hari satu jus satu hari. Ini mungkin ibu-ibu majelis taklim alisan sakit nggih Bu nggih. Besok apa sampun berjalan nggih, rutin Ramadanan apa sore-sore gawe kolek. Nggo, ya, nggih, sore-sore gawe apa? Kolek. Gawe kolek. Nggih, candil apa terserah jenengan, jenenge ibu-ibu ya TikTok nang dapur.
awe sodakoan ageng niku ganjaran sodako ing dalam bulan Ramadan. Mulane wong sodako semampu kulon jenengan, duwe banda karo bandane, duwe tenaga karo tenagane, duwe ilmu karo ilmune, sesuai dengan bidangnya masing dan kemampuannya masing mas. Tapi sedaya wau ngalap ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Sareng Mas, sareng malih wau pun bayati seniki sing ngeros. Ala la tanalul ilma illa bisitatin saumbika ana majmu'iha bibayanin elingon da hasil ilmu angin nemperkara bakal tak ceritake kumpule kanthi pertelo kalamung qadimullah tanazzah wastibarin wa bulghatin wa irsyadi ustadin wa tulis zamanin rupane limpat loba sober ono sangune lan biwulange guru lan sing suwe mangesane kalamung سأل وسأل عن قارنه فإن القارن بالمقارن يقتدي jotakon sangka wong siji takono kancane krana sak temene kanca manut kang ngancani kalamung فجنبه سرعة فإن كان ذا خير فقارنه تهتدي yen ana kanca ala lakone ndang dono yen ana kanca bagus enggal ndang kancanono kalamung La ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Urip iki mung sepisan jolacut, nerjang larangan jolali marang pangeran, wayahe salat kudu kelingan, la ilaha illallah, Allah. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah Muhammadur Allahumma shalli ala Muhammad. Imam sing ora dicocoki karo jamaah. Mulane imam mengerteni ki makmune nyong modele apa. Oh, modele majelis taklim. Oh, Al-Ihsan digeber bae. Suratane napa? At-Taubah, Al-Kahfi, ra masalah. Tapi nek makmum wau ghairu mahsurin, wong pada kersa salat berjamaah, itu sudah prestasi luar biasa. Niku maksudnya ngaten. Nomor 4, wong sing ngesi seneng omben-ombenan minuman keras, bangsane. Nomor 5, wong sing seneng mangan duit manak meteng tua. Kau dewe mangan duit manak meteng tua. Yuk nyutang 1 juta nyabrang sebulan 1,2 juta balikna. Nyabrang 3 bulan 1,4 juta. Nyabrang 4 bulan 1,5 juta. Niku jenenge duit manak meteng tua. Rentenir. Nggih. Nomor 5. Nomor 6. Anak karo bojo sing dadi tanggungane wong lanang, tanggungan suami, metu nginep-nginep nang kana-kana, ora pamit sing lanang atau ora pamit wong tua, pada bae dihukumi minggat. Mulane ibu-ibu tindak kemanapun kok nganti-nganti nginep, hukume wajib pamit karo bojo kakung. Ibune ngendika, "Lah nek bapak-bapak tindak kepripun, wajib pamit apa ora?" Ora wajib. Manggerin, ampun jengkel. Mbutune kuwis, Bu. Kan kula matur kewajiban. Yang berkewajiban pamit istri atas suaminya. Istri atas suaminya. Lah, suami tidak ada kewajiban wajib pamit istri, tidak ada kewajiban. Mung, ana munge. Jare wong brayan orang menang-menangan, ora kalah-kalahan. Kan begitu. Memang sing berkewajiban istri kepada suami, pamit tindak-tindak apa meneh nginep wajib pamit. Ridane bojo lanang. Tapi nek suami tindak-tindak kemanapun memang ora wajib pamit. Mung apike ninggali omong ngabari. Dalam rangka napa? Siji ben bojo wadon ibu teng dalem ora bingung atine. Nomor loro ditakoni sapa-sapa ana jawabane. Berarti napa? Ngewongna bojo wadon. Nggih. Ngewongna bojo wadon. Dek, memang ora wajib pamit tapi nyong maring Cilacap. Ngapa Mas? Arep maring laut. Ngapa? Ya arep golek apa? Arep menusa Kambangan, Mbok. Landa-landaan apa ngapa ya. Kaya niku dadi ki kocap misale Pak RW goleti bapak. Ibu dadi ana jawabane. Saiki nek bapak memang menang-menangan. Los. Hah?
Sing wadon gelak ibu gelak. Jawabane mantan wong jenenge wong gelak ya jawabane mantan serogal. Bu, napa Pak RW? Bapak tempundi. Embuh, minggat mbok. Weh. Tapi nek bapak ninggali omong, Bu, marang Cilacap ya mbok kana wong geleti. Kan kepenak dirungokna. Ninggali omong, memang ora wajib pamit tapi apike mau siji ben ibu atine tenang, loro ben ngapa? Ana sing golek didadi ana jawab. Bani. Terus kalimatnya pertama nopo, wong rumah tangga ora kalah-kalahan, ora menang brayan. Allahumma. Ngaten nggih Bu nggih. Tirose sing wis brayan kaya niku. Sing Oh ya wis tau. Mulane jare-jare Bu Lurah ya niku jare-jare. Muga terenderek ilmune wong tua nggih. Masyaallah. Niku nomor pinten? 6. Anak termasuk Dek, Mas. Sampeyan si tanggungane ibu bapak, si sumakau ibu bapak, lunga-lunga arep mendaki gunung arep maring ngendi? Gunung Slamet apa maring ngendi? Mendaki gunung arep maring Gunung Bromo, wajib pamit. Aja ora pamit. Inep-inepan wajib pamit. Anak tanggungane wong tua nganti bingung, anak salate apike kaya ngapa dihukumi ora sah. Kenapa? Minggat. Salate wong minggat, salat ora ditambah. Mulane Mas-mas bekti karo wong tua. Lantaran apa? Lunga-lunga pamit jaluk izin wong tua. Niki termasuk dalam dawuh Kanjeng Nabi. Nomor 7. Itu nggih. Engko wonten nomor 6 anak bojo sing lunga-lunga ora pamit dihukumi minggat. Sing nomor 7 wong ngapunten kalimatnya kaya niki. Wong wadon sing gawe gelane wong lanang ing wanci bengi. Iki maksudnya apa nyong ora ngerti? Iya ya, nyong kadang kala mikir apa ya ya. Wong wadon kula mau nyampaikan nggih perkara maksudnya kepriwe monggo. Wah, wong wadon sing gawe gelane wong lanang ing wanci bengi. Apa gue? Apa gue? Wis pokoke ngono lah, bodoh-bodoh lah ya. Pokoke skip lewati. Abot soalnya, kayak penjelasannya abot penjabarannya. Wis monggo kali bulur apa sing jelas nama. Sing nomor pira? 8. Mau pitung nggih. Nomor 8. Nah niki. Nomor 8 wong wadon sing salat jengkang-jengking pledang-pleding rambutnya keton. Nah, mulane diantisipasi, iya. Antisipasi anggap napa Mbak? Ciput, salat ngagem ciput. Perkara mungkana modgot selerong le ya muga-muga teng ngapura. Kenapa? Kita pun berusaha mulane salat niki lho. Ibu-ibu niki ngagem ra niki, Ibu. Niki ciput, salat niku kuat. Niku penting. Kenapa? Nek salat rambutnya keton, wong niki rambutnya wong wadon aurat. Niku nomor pira? 8. Sing nomor 9. Imamul jair, pemimpin sing zalim. Termasuk bapak, kan kita mau bahasa istri wajib pamit, suami bekti wong lanang leres. Tapi kembali nomor 9, wong lanang sing kepriwe. Kan begitu. Contoh, ibu, Mas nyong arep kondangan jare wajib pamit. Ya wajib pamit, wong mangkat ngaji wingi, Mas nyong pamit ya, ngenang hati-hati. Mas nyong pamit, hati-hati ngana. Mas nyong pamit, ngenang hati-hati. Nyong pamit. Kurang apane yuk? Iya. Mulane kadang kala tuntutane wong lanang, Dek, kowe kudu cantik, kowe kudu ayu. Wong ngoten jawabane gampang ya, Bu ya. Dek, kowe kudu cantik, kudu ayu. Priwe Mas, nyong kudu cantik ayu, Yang ngene modal di. Ya. Jawabane gampang. Berarti napa? Hak dan kewajiban. Wong lanang duwe hak, duwe kewajiban, wong wadon punya hak, punya kewajiban. Anak punya hak, punya kewajiban. Orang tua kepada anaknya punya hak dan punya kewajiban. Semua kita nek paham atas hak dan kewajiban masing-masing, berkah tambah barokah. Allahumma. Sing nomor 10. Wong sing salate kerja bakti, wong sing kepriwe? Salate jalan, maksiate mempeng. Ngajine mempeng, nyolong bebeket mempeng. Walaupun kita hidup nang alam dunia niku napa? Hidup terserah kita. Hari ini kita ngaji, bali nyolong sendal, terserah. Kabeh mau ana napa sebab akibat. Mulane ayo
urusan moyo ki sapa-sapa dandani digeragapi awake dewek sing urung apik nang awake dewek dadi diapiki sing wis apik tambah dijaga tambah apik. Allahumma alhamdulillah diparingi grimis, diparingi hujan, insyaallah niki bulurah minal auqati syarifah, waktu yang mulia. Kita nyuwun donga kepada Allah Subhanahu wa taala muga-muga barokah acara niki majelis taklim Al Ihsan paringi kompak, manfaat, maslahat, barokah. Masuk undang maning. Allahumma Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Sareng. Ya Allah. Amin ya Allah. Ya Rabbal alamin. Amin. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala wahdika wa 'adika masta'tu bika min syarri ma sanatu abu laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir warhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurratan a'yunan imama. Rabbana hab lana min ladunka Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il af'ali wa taqdi lana biha jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syahadana biha 'indaka ala darajat wa tuballighuna wazal khayat min jarat tawhid wa badal innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruk'ana wa sujudana wa tasalana. Allahumma kita suki sapi suki far. Allahumma kita bebek suki mar. Allahumma ubat bisa nyandang bisa ngelut. Allahumma betul berkah Purwokerto Selatan paringono selamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Rasulullah alaihi sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa baraka wa salam wa baraka wa salam. Alhamdulillahil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil Patul pangapunten pulurah sedaya staf jajarannya Patul pangapunten Kelurahan Berkah RT 6 RW 1 nggih Bu. Grup Majelis Taklim Al Ihsan matur nuwun muga-muga RT 6 RW 1 tambah barokah. Lawatul pangapunten ahli berjamaah. Allahumma rezekine lancar kada berkah. Tindak sowan makalan Madinah istiqomah ibadah pecah husnul khatimah. Allahumma maturun sangat wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.